Kenapa nasibku kudu kaya ngene padahal aku mung pengen ngrasake tresnane tapi sikapmu mung nyepelek mergo kisahku sing sliramu tak kondeli tapi wong tuamu urung mesti bisa nampa sliraku aku ngerti aku duwe anak siji tapi sikapku ning aku ora ono aji aku pengen mau kancani tapi waktumu gawe aku ora mesti padahal aku sing sifatmu mesti tak tompo aku wis lilo aku wis kesel matur suwun wis tau ngancani masih yo jaremu aku kowe ora sefrekuensi saiki aku pamit muga sira nemu jodohmu mergo tak rasa tresno iki amung semu Narayana Putra tresno semu karya Akak Ririn Enka nasibku kudu kaya ngene padahal aku mung pengen ngrasake tresnane tapi sikapmu menyepelekne mergo kisahku sliramu tak gondeli tapi wong tuamu durung mesti bisa nampa sliraku aku ngerti aku duwe anak siji tapi sikapmu ning aku ora ono aji satenane aku mung pengen mau kancani tapi waktumu gawe aku ora mesti
tak rasa